Karena mungkin Allah nyiksa hati di situ ada Quran ya sama. Allah akan nyiksa hati di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim. Kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Kok. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglacakno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Somane nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalam mu. Napa istihza? Wis rono iki. Kumpul tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe apal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong e wedi ke pol sing apal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur no. Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratu Mulk surat apa? Tabarok. Tuhaju ana sing ngrejasno tujadilu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk. Padahal kalamu ndak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalamu, kowe nang gebuki wong iki kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani aja gebuki. Nah, gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, kowe bukan nakir jawab. Tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine nek aku gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok. Terus aja lali nganti mati. Ada lali dites sik karena kira jajal waca. Jebule bulat. Tabarok biadi. Jebre kandang gebuki kowe. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Yes ngene-ngene. Tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dia kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti. Malaikat niki niku mboten sopan mbek kalam muka. Wonten kula pape gebuki tiyang niku. Nah pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis atau itu kan. Wis kowe tak wong iku tak kekno kuwi ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi hajane andekan ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ora wani jodosi. Masalah enak wong ditetir elek iku lalise. Mulane gede-gede ini dosa, jadi gede-gede ini kerugian wong hafal Quran terus lali. Yang sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule lali. Iku masalah sing biasa sewaan lah iku sampean wis hafal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ mungkar nakir. Mulane cukup mana kalau Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu ora ya terus dhewe kok ora apa ayu semaan terus gak nopo. Sebenarnya dites. Krok. Lho iki nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sebenarnya dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rattil.
Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran baca Iqra wa rabbi wa rabbi fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing kowe waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa le innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus no. Wow, serah apal ya. Misalnya jaza umain tarobim jannatun apa? Ajen kayak kudu mandek. Iku nak pancen kedalai iso mandek ning swarga ajen. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin satarunal jahim itu rako. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu selalang ngono lawang nasi pelek itu. Itu pengiran. Jadi mulane kula nu seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram, tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Wali kula suwun masa sing ra apal Quran wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nek? Yasin, terus nasi rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah terus nomor Fatihah ya. Kok nanti lali aku ya juga. Niku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Yes, iku ya cukup. Iku cukup lah. Mbok lawan mungkar nangkir apa? Kok itu soal surat paling apik malah lali. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya rapal liane, curang ya. Malaikat itu akeh kan, misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liane, nak tolong pulau jus orang senjata, malaikat jenis piye kan, oke lah, sangune akeh no. Tapi tenang, keyakinan kulo niku seneng ke hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip, yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita, kan lucu kan? Malaikat ora tau ngaji, ngomong hafal Quran kok digebuki kan? Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu, kowe nak ngebuki aku kena aku, padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat masalahnya wong sing nggo kowe iku tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran tak saya iku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama rasa menang. Gua dendam malah digolain repot. Sama rasa menang pokoknya ditinggal. Gua golek pasal dia malah repot. Tapi kalau niku yakin ya eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihi. Orang nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ya terus saking mahabbah saya beliau setiap hari napa kita ekspresikan assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ning Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane khazana bisa babihim tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wado kolan dadi rupuk sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Jadi Nabi Lot dia tamu rakot tambah seneng tambah sumpok mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi.
Malaikat bodoh ini, malaikat itu seneng gampang. Sekarang kan kau Nabi Lut seneng wong ganteng, dia macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate, dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu, dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li anagum krana sak temene para malaikat itu hisane wujuh iku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Jadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya anak cah ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lot terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat ya pinter. Barang dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mereka kepengen berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Barang terkonsentrasi itu kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah anak orang ganteng kan tetap ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih, kalau warai Quran nggih, mbok sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulyane sering salah lah kalau nak masalah Quran itu fanatik ya. Pangeranmu nak gawe perkara, sawangane salah lah itu tetap bener. Kayak ini kan malaikat itu wis ngerti nak komen Nabi Lut senengane sodomi, tapi malaikat malah macak nopo ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat. Nabi sinten? Yunus. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran is abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? Is abaqo ilal fulkil masyhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi sampean saya kita bedhei. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ora iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurannya kapan Yunus? Ukurannya 3 dino, maksimal 3 dino. Agar kowe iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya. Tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Lunga. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy, rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah, bon rokokno. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat, terus ana redaksi ini Quran ngono apa? Minggat. Nah, kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksi ini apa kok? Oh, redaksi minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah, tengah laut ono gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem, iku perkarane ono sing minggat. Fasaham diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang pen ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat, ampun jenengan diundi meneh nek ana sing metu ruhe. Diundi neh tetep nang. Nek ana sing metu Mustofa, ya metu neh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasaham dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Lelah. Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wanun. Jasa iki ngono liwat paus macam-macam. Sejelas gak teri lara sedeng. Pokoknya sementing itu aja aneh-aneh ngono liwat paus ono muni. Nah, ini ono gak uniknya pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono.
Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak pe ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok pe siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan apa ana siksa. Akhirnya tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggatnya Nabi Yunus disalahno. Tapi mau ora minggat malah fatal perkara ini. Jari apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti. Iku pangeran. Jadi pangeran itu sunik. Paham ya? Lalu juga jagal be pangeran. Tak balik mana ya? Minggatnya Nabi Yunus disalahno pangeran to. Disalahno. Barang diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus bodoh nih mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berdintal liwak karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fala tafizumati alla ilaha illa anta subhanaka ini kuntum nadzalimin wala kula suwun yen nak kepengin parek pangeran nak iso khitab nganggo khitab mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa engkau mulane la ilaha illa anta ora ilah gua tapi ilah anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar ojo astagfirullah tok kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Dadi wong yo tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astaghfiruka terus tapi mek angop. Ya aneh wong ngrasa diri apa kok muni kok. Angop. Yo sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus ini maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Jadi malaikat usul pengiran gini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu bukan pengiran. Terus dari pengiran, dewi pengiran, iku kawulaku soleh, jadi Yunus. Dia ini minggat tanpa tak kongkon, tak hukum, diuntal iwak. Tapi berhubung dia kekasihku, aku ngomong nih iwak, terus nitah non iwak oleh mangan dia. Barang dekne tobat fanata fi zulmati alla ilaha illa anta subhanak iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne njero masjid terus salat terus pokoke terus damai wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepas. Fanu bidabil araq wa huwa masmu fajtaba rabbuhu ya sebutin wala takun kasahibil khut iznada wa huwa maksud laula antadarokahu ni'matum mirabbi lalu bidabil araq terus dilepas pas neng darat barang wis neng darat sehat ini barang Mas Bayu sehat walhasil sehat dene rawani mulai perkarane krungu kabar nak kaume ora disiksa. Di situ ada aturan, wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi ramane mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Jadi saya orang HP kan iso terus HP dah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak mulai. Kaum rindu, ya Allah kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya wa mata'nahum ila dawe pengira. Ono satu perumpamaan kampung yang paling indah. Yaiku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizi. Jatah siksa dia. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih, jare ana siksa dipulih ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajal. Mulane ke dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae gara kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule mi. Ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat gertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul sik mek Nabi Yunus. Sing akibatnya baik. Jadi bicara kati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah.
Insya Allah digoleki ya, kenapa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki, itu isen dong. Terus minggat jebule, paling memalukan. Yo minggat kok bojo jebule gak? Oh isen, yang minggat terus digoleki isen lah. Oh isen. Iku pangeran. Ya jadi pangeran nak ngersano barang itu tetep kabeh dadi mulane ulama ngendikan ngene umpama aku dadi Nabi Adam ora trimo mangan betul disito tak pangan kabeh lha apa mesti mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam umpama Nabi Adam gak diusir ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad nglahirno afdhalul khalq. Ana jare ulama umpama aku dadi Nabi Adam sing ditetir nglahirno Sayyidul Khalq tak ombe kabeh tak untal kabeh ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang ngersane Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ra salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire ya wis ono hikmah pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga kudu gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sampean wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono mokon mati. Wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih lah misalnya wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut sing ngongkon liwat wote ku sapa kan miber iso kan memang ngono soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas mergo terbangnya kaya kilat slek to sehingga ketika takok iki lewat neraka ora aku ora roh neraka mergo terbang ati nak liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam make. Nah mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error situ itu. Ijen apa? Iso terbang. Lalu jawab Nabi Abu Bakar nanti tangklet. Gus ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Sholat iso ngeluan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus jare Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nak ono error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kadang ngeluh niku kayak mesin tunggal sing neng Papua harus kali error ya. Dilengi-lengi. Akhirnya walhasil Nabi Yunus itu rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tangga ini dinteni terus mulai. Ternyata kaumnya itu mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Yunus.